Ayo lo. Wah. Oh, oh, oh,
Oh, ya. Hop. Yo ah. Waduh, yang lah. Bio. Jangan bocah sih tak bio. Wes. Oh, nah. Ayo lo. Iki monggo ingkang badhe ngersakaken nyawer. Wes. Yo, nah ngono. Jajalita kaya ngono ki lho. Biyo. Yo. Yo. Loh, ngono ki lho, terusan. Wah. Iki mau jarane lagi mbuhi moh kembang. Yo. Wah. Sapa iki sing ngatasi? Dok, sing gambui sapa Dok? Mas. Biyo. Bot-botane. Mengko bablasan turu, Mang Sambat ngantuk. Wis ta, aman-aman. Celuk endangan. Bapak ngono. Lah kuwi. Bapane ndang celun bentang gabuhi. Tuaru endi? Apa ki lho? Lho bapane ndi? Monggo jenengan nyela, Pak. Sawan bisiki nyuwun napa? Jaluk gambuh. Kembang. Wah. Menyan. Apa, Nduk? Abang-abang. Nduk, kowe njaluk apa, Nduk? Duit. Ambil duiten, Nduk. Kembangnya ya, Nduk ya. Aman. Ndik miu. Apa kuwi? Za. Sik nyanyi yo, Nduk, tak kei duit. Sawer sik, Pak. Duite sik. Duite sik. Monggo Mbah ngono. Waras sanalika. Kami duiten jonge. Kene. Wis ta ya ora apa-apa. Terus si tongkas Mbah. Ya. Lah waras ta sakal. Kanangmu kari. Kuwi ya kudu diwaki gambuh lho kuwi ya an. Tak sain meh. Lah. Eneh, aja kesusu mulih kowe iki. Wes iki lho wes. Yo gek nyanyi kena. Kurang 50, Pak. Wah, iki duit kabeh. Sampeyan kok diutang ya. Wes sore iki. Duit kabeh iki yo. Ya. Mo. Kami duiten to, Nduk. Heeh. Lah iki lho, Pi. Kuwi Bubur, jenenge Nduk. Mbah Impi ya kuwi Mbah Impi. Ambek nyanyi ngono, Nduk. Yo. Heeh. Tangian, Nduk, yo. Nyanyian, Nduk. Gambuhe dhisik. Jan, gambuhe duit. Ora matur suwun wae. Matur suwun Pak Malih. Pak matur sembah nuwun nggih, Pak nggih. Nik ngeten niku kula gojekan lho, Pak. Oh mboten nek duite tenanan nek ngono mah
guyon. Kan Tapi lek demite tenanan. jenengan kirang napa mboten, Mbak? Kirang napa mboten? Kurang Lho, ya. lek maneh mangke maneh berarti nggih lek niki 200, berarti lek engko ya 500. Jane we. Lho jogetane wis beda lek Lagi engko. mau Pak Is paling arep njaluk duit. Oh, duit. Iya. Oh iya, Takonono, boleh. Dok. Semoga Bapak. Mriki. Heeh. Ibuke purun mriki. Monggo. Jejeli. Lah niki dompete pun dicepakne mriki. Oh, dipek mantu, Bu. Ya Allah, Bu, kula niki open-openane angel lho, Bu. Wengko malah Oh nggih. Reza. Pokoke kula wonten duwite purun, Bu. Oh, wengko iya. bendina disawer lek dadi mantune Bu. Oh, purun kula, Bu. Iya. Oh, nggih. Piye? Oh, teng Korea, Bu. Iya to. Kula kan teng Korea, Bu. Wah, anake pun teng Korea. Sawerane sing mulih. Oh, niki Lah. wau kan Korea. Jenengan Cirosi kan transfer mawon nggih, Bu. Sik kurang. Lah lek teng mriki mangke didom, lek transfer kan kula. Weh, ngono Nggih. kuwi. Musuh dalam selimut we. Lho ngene iki tak golekne lho, Bu. Iki mang 200 pas to 1 2 3 4. Ja. Yogane engko tak bagi engko. Nah, wis to. Awakmu sing meruntus ritek ora apa-apa. Anu, aku njok lagu apa kae? Pripun, Mbak? Bandung Bondowoso kae apa? Oh, Bandung Bondowoso. Rara Jonggrang. Wah, Rara Jonggrang 200, Pak. Nggih. Weh, jan kok mata duiten tenan. Lho, lek karek 5.000 berarti nggih ompake mawon. Lah, Iya iki kok. Utang. Oh, utang ngoten. Oke. Oh, nggih, jenengan transfer mawon nggih, Pak mangke nggih. Siap, oke. Rara Jonggrang transfer, Mas. Berarti ompake setengah ae. saloke ditransfer yo. Lah saloke ditransfer kok. Kok saloke rekaman ae tak kirimne BA. Ah, siap. Ngono ta? Ya, kula tak minum dulu nggih, Pak. Nah, kula pun cantik malih to, Pak. Nggih, wong kula niku saged dados laki-laki, perempuan nggih saged sak njaluke jenengan. Lah nggih. Tahun depan nanggap kula malih nggih, Pak. Siap. Kalih Wahyu Budaya. Siap, insyaallah. Nggih, sak rombongan. Oke. Yogane gantos mawon. Yogane. Ganti sapa? Oh, mboten. Wah, yogane niki berarti musisine mawon ingkang gantos. Oke. Anggota ya. Anjuk melalang-melalang ya. Oh gak, Mas, Rara Jonggrang. Niki Masya Allah warga desa pundi? Siwalan. Siwalan. Antusiasnya luar biasa. Isih lho, Pi. Dilekne sitok-sitok. Warnanya apa, Bu? Biru. Biru. Dipene sitok-sitok wae terus ning kono. Kuning. Panjenengan nyuwun lagu napa mawon kula catete, Pak. Oke, ya kaya oke iki ngentekku. Oh, mboten napa-napa. Yogane teng Korea mawon kok. Iya. Kaya entek oke aku lek mangkal. Lho, jenengan lek nyawer kula niku malah aman, Pak. Lek nyawer orang lain itu malah bahaya. Mangke ibu cemburu. Lek kalih kula mboten mung sedekah. Soda. Nggih, Bu nggih. Oh, sedekah. Semoga Kang Mas sekeca to, Pak. Malih napa mboten? Wong koneh, kula selak wangsul lho, Pak. Tongkas engko. Lah iya, lah nggih sakniki mawon. Duite engko. Engko lho. Lho, duite nggih sakniki wong nyanyine sakniki kok duite engko piye kok. Duit ae wong. Lho Pak, pripun to, Pak? Sakniki lek cantik niku bondone napa? Duit. Duit. Langsing bondone napa? Duit. Seksi bondone napa? Nah. Sanes kula lho sing ngomong Duit. ibu-ibu lho. Kok tak enak nduk duit nduk. Nggih mboten eca, Pak, lek di maem mboten eca. Tapi lek damel maem eca. Malati duit iki. Lho. Sinten sing ngomong? Jajal aku dilekno ceblokno lek malate lek ilang. Lho, nggih mboten usah niku. Mboten usah dijajal lek niku, Pak.
jajalan bandem ngono. Lah niki ibu-ibu niki pun ngatung teng mriki kok. Bandem sitok-sitok ngono lho. Napa sing dibandem? Bandem duit. Nggih mangke malih nggih Bapak nggih. Oke, semoga